Alhamdulillahirabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladziina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalifun. Wa man tesabane wong khaffat iku dadi ringan. Apa mawazinuhu kira-kira timbangane man. Nilai timbangane ora ana artine. Mergo bisa yati kelawan kelakuan sing elek-elek, perilaku sing elek-elek. Wong sing timbangan apike kurang mergo kakeane elek. Faulai ka mongko te mongkon-mongkon man iku alladzina iku ngakeh. Khasiru kang rugekno sapa ladina anfusahum awak dhewe ne ladina. Fahum mongko te ladina fi jahannam ing dalam neraka jahannam ku khaliduna iku abadi kabeh. Khaliduna iku langgeng kabeh utawa abadi kabeh. Talfahu wujuhahum benar. Talfahu bakar wujuhahum ing wajah ladina apa narun neraka. Tahriku hati kese bakar apa nar ha ing wujuh. Wa hum halaitai ula iku to alladzina fi ing dalam nariku kalifuna iku padha buram kabeh no. Kalifun ora enak kabeh didelok ora ine didelok ora enak. Manane sumirat kese den paku apa sifagum apa lambe-lambene wong akeh al-ulya kang dhuwur wa sufla lan sing isor dipaku an asnanihim saking untu-untune wong akeh. Wa didelok cemberut permanen. Wa yuqalu lan den ucapno. Niki diwaca lam-lam. Wa yuqalu lan den ucapno lagu kesuwe ladina apa dawuh alam takun ayati. Alam takun ana ta ora ana apa ayati pira-pira ayat ing sunal Qur'an sing Qur'an. Tutla iku den waca apa ayati alaikum ing atase sira kabeh. Tukau wafu nanti kese den wedek-wedekno sira kabeh, den kei peringatan sira kabeh biaklan ayati. Fakuntum mengono sira kabeh biaklan ayati, iku tukadzibuna iku nggorohno kabeh. Tukadzibuna iku ora percaya kabeh, utawa mendustakan kabeh, nganggep ora bener kabeh. Kalu padha ngucap, nggih, wala balene malih. Fakuntum mongkono sira kabeh biaklan ayat iku tukal dibuna iku gorohno kabeh, ora benerno kabeh. Qalu padha ngucap sapa ahlun nar, Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno alaina ing atase kita apa shiqwatuna, apa kecelakaan kita, wa fikiraatin syaqawatuna. Bi fathi awalihi wa alifin wa huma masdarani bi makna. Padha masdare kelawan nganggo makna sitok. Wa kunna lan ana sapa kita iku kaum sing dolina kang sesat kabeh aning hidayati sangka hidayah. Rabbana do pengiran kita akhirna kula aturi ngetokno panjenengan kita minah sanging nar. Fa in ausina mongko lamun balik kita ilal mukhalafati maring milayani jenengan fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Kala dawuh sapa wa taala lagu maring kufar bilisani malikin kelawan lisane Imam Malik, lisane malaikat Malik. Badha kodrinya sause kadare donya marrota ini kelawan rong ambalan. Ya ngriku. Rabbana do pengira kita Astrisna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita minhat saking kan. Fa in udina mongko lamun bali kita ilal mukhalafati maring nyulayani fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Qala dawuh sapa wa taala lagu maring para kufar. Ngaten kula maca ayat niki niku emosi sekali. Dadi ngaten iki di mana di lompon. Jadi bon pokoke sampeyan nak ketemu pangeran ben selamat anut makna kula iki. Sampeyan nek ngalim maknani dhewe kok niki anut kula iki. Orang Khawarij ini rumono tenan. Orang Khawarij itu ada zaman sahabat tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Kula balen malih.
Orang Khawarij itu ada zaman sahabat. Makanya sahabat masih hidup, tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Khawarij itu meyakini kalau orang dosa, misalnya wong Islam kok zina, maling, koruptor, niku mlebu neraka selawase. Mergo anggere wong mlebu neraka mesti napa? Selawase. Cara wong napa? Khawarij. La dalile iku wa man sofat mawazinuhu faula ikal ladzina khasiru anfusahum fi jahannam. Lah gobloke Khawarij. Orang-orang yang di neraka selamanya itu dikhitopi Allah, alam takun ayati tusla alaikum fakuntum biha tukadzibun. Iki jelas wong kafir, mergo sing gorohno Quran lan Kanjeng Nabi wong kafir apa wong Islam? Wong kafir. Nak wong Islam ora nglakoni tapi ora gorohno, kok ora nglakoni mek gak gorohno iku beda. Mulane wong nak maling iku jenenge fasik. Tapi nak muni maling ku halal kafir. Wong zina, wong korupsi fasik. Tapi nak darani zina halal kafir. Lha wong Khawarij itu gak iso beda. Dadi gak nglakoni iku ringan. Nggih sing dosa gedhe iku mendusta. Mulane sing diarani iman kok atas teh. Iman iku apa? Iman iku benerno apa sing digawa apa lan ora ana tarife iman iku nglakoni apa wae sing digawa nabi. Nganti mati kira bakal iso nglakoni apa wae sing digawa apa. Misale wong saleh ora tau zina, ora tau maling, iso jihad kaya nabi. Ayo sing wedi, wayo iso duwe bojo tangga kaya nabi, tak papat kaya nabi. Ayo pilih nabi jenis khusus apa jenis tokoh, niru mesti kira iso. Sale jenis khusus kowe iso salat nganti melentong sikilem, marang ngenteni utang memakai kabeh akeh. Ayo. Seneng kaya nabi kok ya ora iso. Nabi semua seneng nang wong salat. Kowe seneng kan mergo duwe akeh. Keliru meneh kan, seneng ya keliru pas susah. Ini kepenting kula aturaken. Mulane tiyang Khawarij itu zaman Nabi Sugeng. Setingatan kula terangno niki tak niati tak korup teng pengiran. Nggih tak niati tenan tak korup ning pengiran. Saya itu merasa para pengiran nggih pas mulang. Gorohno Quran. Jadi ning gone Quran sing diancam kafir ku ora kok ora nglakoni. Nek ora nglakoni ku mau fasik. Nek sing diancam kafir sing ora ngukumi kaya hukume Allah. Misale wa malam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sing ora ngukumi kaya Allah niku kafir. Sing ora ngukumi kaya Allah zalim. Sing ora ngukumi kaya Allah iku fasik. Tapi nek gak nglakoni iku mau fasik, tapi mboten napa. Jadi benten. Jadi misalnya ana wong nyolong terus delik, mbok bedak mlayu, kowe lah cek simpati kok apik cek wedi. Tapi nek ana wong nyolong ngene iki yo wekku, ning donya padha wae wekku yo wekku yo wekem. Kowe dar mantel di wong maling jam mlayu. Mergo sing nantang ngono wis ora percaya hukume maling dosa. Sale ke dibujuk, diambung wong, terus mbok bedak mlayu. Kowe cek lumayan lah, mendingan pantes aku ke kritik kok kayu, repot. Sarap kan. Jadi ning dinggon sing masalah iku masalah hukum. Nek ora ngukumi kaya hukume apa iku kafir. Tapi nek ora nglakoni mu fasik. Contoh fasik iku nek kakean jalari kafir. Lah wong Khawarij ku ora berkeliru dari nopo? Kafir. Berkeliru kan. Repot. Padahal wong kafir ning neraka dihitopi apa fakuntum biha tugan kowe ku ora percaya ayate apa. Lah nek wong Islam ku percaya tapi ra iso. Misale wong Islam dikandani Kanjeng Nabi, misale kowe dikandani Nabi ben asmarat iku yo konaan, yo joboros, tetep rokok basbu. Lah iku tapi percaya ben nasihate Nabi ku percaya, boros itu mari melarat, memperparah maksudnya wis melarat, maksudnya memperparah. Tapi tetap rokok. Itu Nabi cara percaya orang arah darani kafir. Paham ya? Jadi ini kalau punya bukti sekian bukti. Lah itu zaman sahabat. Kalau teng hadis Muslim, ini hadis sahabat. Tengene bab syafaat. Itu zaman tabi'in. Niku kata yang khusyuk. Sange khusyuke nek ana wong nakal iku darani kafir. Sowan ning gone Jabir wong sepuh sahabat. Takok,
hadis syafaat itu apa wonten. Tapi dari Allah, Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad asaita. Berarti wong mlebu neraka wis dinakno pangeran. Kok iso mlebu neraka diangkat ning swarga? Padahal wong mlebu neraka iku wis dinakno pangeran. Dari Jabir hum ahlun nar alladzina hum ahluha. Iku penduduk neraka sing asli, sing habitate neraka. Tapi nek wong Islam mlebu neraka iku mau diumbah to. Bar iku kok dilebokno swarga. Carane piye? Wong swarga neraka mesti kholidu. Jadi sahabat itu menangi dibantah tabiin sing khusyuk. Sing khusyuk ngene aja khusyuk nemen-nemen sing khusyuk. Terus Jabir sesuai juga. Ayat sing mbok waca ya tak waca aku. Sementara oleh maknani Nabi ning ayat iku kowe ora ro. Jadi kayak kudu anut aku dari Jabir. Ora aku pokoke anut Quran ora anut kowe. Dari Jabir wong sarap majnun jadi wong sarap ya. Akhirnya tetap kongar. Dia tetap nopo? Kongar. Jadi sing darani wong kafir sing gorono ayat ya Allah. Nak orang lakoni iku kok pasti. Eling-eling. Jadi beda orang lakoni begorono. Mulane nggone kitab-kitab fikih di ijma' ulama wong nglakoni maksiat iku pasti. Tapi nak ngalalo maksiat kafir. Niku ijma'. Mulane nggone Quran sing biasa ora kok ono ning Quran. Wa man lam ya'mal bima anzala wa faulaika humul kafirun. Quran apalan kunci. Sing ono wa man lam yahkum. Tidak punya keputusan sesuai keputusannya. Jadi misalnya di Indonesia taruh saja, Indonesia itu kan tidak ada hukum kisos, nggak ada hukum rajam. Tapi percaya bahwa kisos itu lebih baik, rajam lebih. Tapi orang iso, Indonesia kita percaya, nak ngetok tangan kanggo maling itu apik. Tapi kita orang iso, tapi saudara penjara itu lebih baik ketimbang potong tangan. Kowe kafir, berarti nganggap ada hukum lebih baik ketimbang hukumnya pengen. Atau dan ya terbaik itu potong tangan. Cuma kita ora iso. Lah nek ngono kok, yo paksa iso. Lho soal paksa iso nek apa arep ketemu aku tak omong ngene. Pangeran ngutus wong iku adil mek bojone. Pangeran ngutus wong iku ora emosina. Contohnya hal-hal sing dekne mesti ra iso nglakoni. Wong kuwarit makan wong lanang iso gak adil mek bojone. Gak iso. Dekne nak debat muring-muring iso. Iku ya berarti kafir. Wong syarat wong apik wal kaiminal khairu. Wal afina aninna. Mulane ki hafal Quran ben nak bantal menangan. Ingatkan beberapa hal yang dia sendiri pasti tidak bisa melakukan. Tetapi dia emosinya biar negara itu salah karena tidak bikin kisos tajam potong tangan. Lalu kita sendiri meskipun taman negara banyak kan kita yang bisa melakukan. Misalnya Allah mutus wa asyiruna bil ma'ruf, kita kadang gak ma'ruf. Wa qulu linnasi husna, kita sendiri sering cangkem wa bil walidaini ihsana, apa meneh bapak ibu semangat melawan tinggi nek umur-umur tuwa. Lha lha kafir-kafir bar. Wis ora wong Islam. Mulane wong Khawarij itu kadang-kadang kudu delok iku liga wong tato. Kulo nate seneng. Dadi wonten liga tato niku sekumpulan wong tato itu merasa lebih suci. Alasannya sederhana. Kulo delok teng TV yo juga kok ono cerdas. Kita ini orang baik. Kenapa? Karena semua koruptor tidak ada yang bertato. Ganteng-ganteng itu tidak ada yang bertato. Jadi belum terbukti kalau orang bertato terlibat korupsi. Yang korupsi itu tidak ada yang bertato. Selama ini image orang bertato itu buruk. Mereka tidak sadar. Semua koruptor itu tidak ada yang bertato. Lalu gue baru iya. Nah, kalau ngono ya lebih baik orang bertato karena terbukti tidak ada yang apa korupsi. Ya kok nang nganggur kan dadi dene. Ya Mas. Jadi pengkafiran itu kuno, mboten mungkin. Ya, pengkafiran itu mboten mungkin. Terus niki penting kula aturaken ben sampean niku aja terprovokasi melok-melok ngafirno tiyang Islam pun. Baru tinggal kaya apa, kena gedeng-gedeng ra apa, muni fasik tak gento kamar kailah apa, sementara aja muni kafir. Karena muni kafir itu resikonya tinggi. Dawuh Nabi wong sing ngecap dulure kafir kok tidak terbukti kafir itu kafir sendiri.
Jadi Nabi tidak main mangkola li akhihi ya kafir faqad ba'a bi ahad. Itu siji. Jadi sampean pegang betul nggih nek sampean mergo wong kuwi itu sampean. Tapi cerdas. Riyen nggih dua hafal Quran. Sudah wong kuwi itu seneng hafal Quran. Gak seneng sinau hadis. Jadi pun Kanjeng Nabi kok ape dipisahno ambek Quran. Sing nggo Quran iku sapa? Jadi ciri utama ora bener wa yufarriquna baina Allahi wa Rasul. Jadi ciri utama ora bener akan memisahkan antara Allah dan Rasul, antara Quran dan Rasul. Contoh paling gampang ya. Ini kisah nyata. Sama harus percaya saya. Saya kenapa serius karena ini urusan swarga neraka. Cara sampean adil kok. Ya adil ya adil. Mana rukun sering tak didik benar. Kumpul ada di kuat. Sofa barang tak didik berada di kuat. Mana seneng nggak ada rokokan bunga-bunga itu apa ya rokokan? Gua kerja rokokan, kayak bunga-bunga gitu. Adi jumlah hampir mawon. Ngeten, Khawarij itu senang berpikir serius. Senang berpikir apa? Jadi misalnya kasus ngeten iki. Misalnya Rukin kerja tenggene pulau wis 5 tahun. Mustafa mau setahun. Nah, cara logika saya harus memprioritaskan Rukin karena sudah kerja 5 tahun Mustafa. Wes itu satu logika keadilan. Sehingga ketika Mustafa saya ke 5 juta, Rukin 2 juta. Cara Rukin, cara logika itu enggak adil. Enggak, sampai masuk akal enggak? Kalau sampai masuk akal enggak? Lu jawab mohon. Nah, berarti Khawarij. Kalau cara berpikir itu. Kalau cara berpikir Islam enggak begitu. Uang itu uang apa? Kalau uang ujroh yang harus saya gajikan, misalnya Rukin kerja 5 tahun, berarti kalau per bulan 1 juta, gajinya sekian. Mustafa kerja 2 tahun, kalau gajinya per bulan 1 juta, berarti 2 tahun ini berapa? 4 juta ya? Berarti Rukin untuk berapa? Juta ya? 60 ya? Nah, kalau uang yang haknya Rukin tidak saya kasihkan, saya tidak adil, karena itu milik Rukin, berarti saya nyolong. Paham ya? Lu betul sama saya paham kan? Kalau uang itu hanya Rukin karena kerja. Tapi kalau uang itu hadiah atau hibah. Meneh cara tahu kerja, buat tak kena demenanku, misalnya itu terserah aku kan. Terus misalnya tak kena kuatin, gak kenal gak opo. Uang hibah itu statusnya menurut Islam ya terserah Malik kan, terserah yang punya kan. Jika misalnya tak kena Ki Fuad yang gak kerja sama sekali, sah gak? Sah. Tak kena kuatin yang gak kerja. Sah. Orang Khawarij tidak mau, itu tidak adil. Orang tahu mewangi juga, dikai, sehingga wangi juga. Berarti kayak. Tapi pikiran Khawarij memang selalu menarik, mulai itu menarik. Tapi itu membunuh hak wong Islam, hak pangeran, sing Allah yang palu maya. Allah itu terserah. Wong sing duwe itu terserah. Ning dikon wong sing duwe itu wong wae. Nah. Terus kedua, logika Khawarij itu dadekno wong PKI, dadekno wong komunis. Mergo orang hanya percaya kecerdasan keadilan publik, tapi ora percaya kecerdasan ilahi, kecerdasan dino akhir. Iki sing paling eling-eling nek selamat sampai di pikiran. Kulo jenengan percaya kan dino akhir, percaya boten? Nggih, percaya. Terus percaya nek ngamal apik diwales swarga boten? Percaya. Nah, sekarang begini. Ini yang nyata zaman Nabi Sugeng. Orang Ansor itu lama sekali bela Nabi. Sampai Nabi diusir wong Mekah dibela wong Ansor, sing jai hidupe Nabi wong Ansor. Semua yang masih ditiasi Nabi orang Ansor. Kemudian pas perang Hunain itu ada orang-orang kafir yang baru hari itu Islam. Kalau balik lagi, baru hari itu Islam. Itu oleh Nabi dikasih unta sampai 100, 200 adong. Orang Ansor yang berdarah-darah nggak dikasih apa-apa sama Nabi. Lalu lucunya orang Khawarij ini yang memprovokasi. Orang Ansor tenang saja, kalau orang Ansor biasa saja. Orang Khawarij datang, ya Muhammad, tidak bilang ya Rasulullah, ya Muhammad ikdil. Lucu kan, dia itu orang Khawarij. Jadi tahu kalau adil semangat Quran, ikdilu wa aqrabu littaqwa. Ya Muhammad ikdil, kamu itu harus adil Muhammad. Nabi masih guyon, masih sempat rileks. Wa may ya'dilu idza lam akun adil. Dan aku adil ning dunya sing adil sapa? Wa ana aminu ahli sama wal ardi. Wong langit wae percaya aku, kemudian wong bumi. Kamu udah adil Muhammad. Orang-orang yang lama derek kamu udah kamu kasih. Ini orang baru Islam hari ini kamu kasih banyak.
Jadi dia pakai logika materi, pakai logika nopo. Materi. Itu sebagian orang-orang Ansor yang muda-muda sempat terprovokasi. Kayaknya kok begitu. Sempat terprovokasi. Setelah si Khawarij tadi, zaman itu belum Khawarij. Dia berpaling itu falam mawalam mudbiran, setelah dia berpaling, Nabi komentar, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din muruqasah minar rumiyah. Somben anak turune wong iki maca-maca Quran, tapi ora tau diresapi. Somben metu kok Islam kaya metune anak panah saka neraka busur. Jadi logika Quran sing percaya dina akhir dilogikakno materi. Kalau balik lagi, logika Quran sing percaya dina akhir dilogikakno materi. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, ya Ma'syaral Ansor. Labbaika ya Rasulullah, ya orang-orang Ansor. Kamu tahu orang-orang yang baru Islam hari ini, kenapa saya kasih kuda banyak, saya kasih unta banyak, saya kasih kuning banyak. Kamu lihat kan mereka kemana? Ya pulang kau kasih. Tapi kamu nanti pulang bersama siapa? Sama engkau ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan tuh hadis masyhur. Atar dauna ya ma'syarul ansor ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Terus ada ngomong kedue sing ngerti Islam dina iki. Takei wedhus sapi unta terus do mulai. Kowe mulai mbek aku Rasulullah. Kowe seneng dimulai mbek wedhus mbek aku. Kowe seneng mulai mbek jenengan. Gak iri mbek wong sing gurbo tentu mau wedhus ya tak iri kira-kira mulai. Sudah. Terus ketika periode Abu Bakar menjalankan pemerintah lewat manajemen negara karena beliau tidak nabi. Beliau tidak nabi. Lucunya gaji orang Ansor sing Islamnya punya puluhan tahun, misalnya gajinya 1 juta. Sing Islam lagi rong dino jadi pegawai gajinya 1 juta sama. Terus digugat sama orang-orang banyak. Ini tidak adil, orang senior kok digaji sama dengan junior. Padahal mereka ahli badrin, mereka ahli akobah, mereka ahli jaga Abu Bakar enak. Fadluhum inda Allah wa fil jannah. Iki dunya padha wae kerjane padha. Jadi fadluhum kalau mereka ahli badrin, ahli akobah, fadlule ku inda Allah dan mereka kok diwales swarga. Tapi nak ning dunya kerjane padha yo gajine. Terus kula nate istikharah. Masalah hadis tak istikharah bolak-balik. Kenapa orang Khawarij dianggap keluar dari agama? Cara kula sirrinya adalah orang percaya dina akhir. Orang percayanya gampang, misalnya ngeten contoh gampang. Misalnya saya hafal Quran. Dianggap alim, terus sering tahajud, sering dalail. Terus rugen mubalek, pakpo, ayate loro telu pidato malam itu. Terus rugen karena pidato enak digaji 3 juta. Kulo ora iso pidato dikek dhuwit 500.000. Kalau saya nuruti Khawarij kan tidak adil, wong alim saya kok gajinya banyak rugi. Itu berarti saya duniawi sekali. Coba kalau saya percaya saya. Lah aku alim tak kepengen takarrub ila Allah, kepengen buswarga. Aku tadi lha apa tak perbandingkan, tak kompensasikan, tak teruskan, tak nominalkan dengan dunia. Jadi kalau kita nuruti Khawarij, iman akhir mesti ludes. Mergo kabeh dikompensasikno itu. Alim iki duwe kudu akeh iki. Tahajud akeh iki, dalek iki kudu penghormatane akeh iki. Lalu akhirat kudu kok endi nak logikane. Paham ya? Lah wong LSM saiki rata-rata cara berpikir semuanya duniawi. Santri yo akeh sing takut. Yo ora nganti Khawarij sing parah, tapi wis latihan iku nak gak delengno. Lah iya cara kula ngoten harus dilatih. Ulama harus teriak terus mate itu. Coba sekarang contoh paling gampang rumah yatim itu paling gampang. Contoh gampang ya, saya punya iman billah, saya iman. Terus rumah, misalnya rugen yatim mulai cilik tak rumah. Tak kayak duit, tak berimbak, rambutnya semacam-macam. Tak rumah. Walhasil tua-tua rugen udah jadi dokter. Ya aneh, bisa cari-cari. Jadi dokter atau suge. Barang suge lali aku, sering dikai duit Mustafa. Barang suge lali aku, sering dikai duit. Yulali tenan enggak? Cara saya terprovokasi oleh hukum Khawarij, terus kan sudah ada, sing rumah Gus Bah, kok sing di rumah Mustafa. Satu sudah ada. Tapi logika ini membunuh logika agama.
Nak pancen ngrumat ruhin krana yatim dan iku perintah pangeran inna manar sama bau ila akhirat para ganjaran ning akhirat kan lucu saat saya ngamal kepen mlebu swarga. Mergo terinspirasi ambek hadis ana wa kafirul yatim ka ini fil jannah. Aku gak sing mati yatim koyo ngene iki ning swarga. Lama sekali saya bertahun-tahun tak rewangi tukaran mbek bojo demi kepen swarga. Rumah saya elek yatim rugen iki. Tua-tua rugen sukses. Gara-gara materi duit ngekek Mustafa aku iri. Marka itu. Mana logika agama? Hilang kan? Lalu lucunya saiki masyarakat juga kok ngono kok lali sing rumah saiki rumah wong liya. Kok harus tiba. Mana logika agama zamanku? Ojo gemas. Lho kula lah rasane dadi kiai, Kang. Bapak kula nggih kiai bagus. Nggih sering santri di rumah gede lali. Ya biasa. Iku njen cobane kiai nak kiai tenan turun kiai tenan iku gak masalah. Pokoknya pas umatku ibadah, saya lali ya selesai. Lu jenengan tuh apa lho, yang seneng pulau, mau temen rasa seneng pulau ketemu. Pulau mulang untuk gaji kau pangeran, tak arep ganjaran. Suatu saat Ruhin gedeng Gus Pak, gaji ranjingan, dia buatan gitu. Wong amalku lillah wa billah. Tapi orang sekarang mudah terprovokasi oleh hitungan-hitungan dunia. Sehingga kita pun terprovokasi. Bisa rumah jenengan, saya lali wong jenenge kadang lali lanjaran. Cek lali lanjaran itu orang rohku rumah saya, dan itu ganjaran. Ana wa kafirul yatim ka hata ini fil. Lah saiki wong patut logikane ngomong markai. Ngoten kuwi ora bener. Ora bener tenan usane dekne ke pangeran. Nah aku mudah-mudah ora bener. Aku imanku be hari akhir arep-arep swarga saiki batal, mergo arep-arep gaji, arep-arep du. Mana ana kiai kok gedeng elek kiai, ismane ya gedeng. Bapak sering itu mana saja, Gusti misalnya suatu saat tiang-tiang sing seneng pulau jadi gedeng pulau, terus pulau bisa asal sing kerso jenengan bisa. Nah tetap seneng pulau asal sing kerso jenengan bisa ya pokoknya saya seneng jenengan sing kersane bisa, jenengan sing pangeran. Terserah jenengan mau ngapain, ya terserah jenengan. Sing pulau suwun jenengan itu sitok, pokoknya pulau ada rokok rapuan, itu tetap. Kita penghuninya yang pun kata, terus tiang kafir ke kata, pun harus dirasa ditambahi pulau. Pulau balik ini malah. Jadi kalau Anda sering beri makanya ciri utama iman billahi wal yaumil. Makanya kenapa iman kadang iman be Allah Rasul malaikat kadang jarang disebut, tapi nak Allah be yaumul akhir sering disebut. Misalnya begini. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjuuna wal yaumil akhir. Jadi yang paling mudah iman be Allah lan Rasul itu arep-arep akhirat. Wes misalnya ke rumah ruhin mulai yatim mbok rumah. Bok limbahno semacam-macam, pokoknya bok. Bariku ruhin lali kuwe, nak keiman be yaumil akhir. Muga-muga baru kaya tahun temat cahaya senjah aku mlebu. Oh, kowe di santri satu, rumah kabeh nganti alim bar lali kabeh dek kowe. Alhamdulillah aku iso mulang santri, murid-murid agamane Allah saiki lali kabeh urusan mereka. Yo ora tak pasutno. Iku tak nggo sangu mati. Selesai. Karena kowe arep-arep ganjaran ning akhir. Tapi kowe terprovokasi, kepengin arep-arep ganjaran dunya sehingga sing rata-rata tamplek mbok ciri. Sing ra nyervis maka itu nang lha iku kuwi lani yang rukuna nadin murukasami minaromnya orang didorong pakai kalkulasi matematik jelas zaman Nabi Sugeng wong Farid Nabi itu udah adil ya Muhammad orang-orang Ansor lama bilang kok ini Islam baru hari ini kau beri banyak yang ini tidak kamu masuk akal provokasi. Lha iku sirine kenapa kula nyai mulang temu di ora seneng akrab jenengan. Dadi pengiran akrab ya akrab ora ya ora mulang free bebas lebar wis. Mari banyak kiai sing menggedar sangka santri ini. Kula niku pun lumayan rapati gelem kenal jenengan zaman ulama dhisik malah jenenge Sufyan Ats-Tsauri. Niku moh kenal murid. Ya moh kudul. Jare alasane kok aku nak dihormati krana ngaji iku padahal aku ngaji lillah nak dihormati ra entuk donya. Moh mlayu karo murid. Pas mulang kok ketemu murid sing bariku mlayu. Suatu saat tahu kecemplung sumur. Sebenarnya Sauri kecemplung sumur, kuapok. Lha kecemplung mesti ditulungi wong akeh wis tak takok ngene. Hal minkum mayasmaul hadits minni. Apa di antara kalian ana sing tau ngaji aku? Qalu wala ahad minna kecuali illa waqad yasmaul hadits minka. Ndak ada orang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan. Nak ngono do nulungi aku, kuwatir kok wales ya aku mulang. Terus akhirnya bingung itu, waduh, ya dia kecemplung. Saking jogo ikhlas. Makanya Sufyan Ats-Tsauri termasuk wali abdal, sopo tidak kenal dinten Sufyan Ats-Tsauri. Tapi bolak-balik wong alim kena dia kali wong bodoh.
Akhirnya muridnya sing gagek-gagek kaya rutin. Boleh wong beduwi sing ora tau haji. Ditekakno. Akhirnya wong beduwi teko. Wah, wong kecemplung ditibano. Tulungi lho. Jeneng saudara, kita tahu ngaji apa? Mau aku beduwi ora kowe lagi iki. Gelem ditulungi. Selamat ya. Lah iku sira disadari sebenarnya sore tetep ae sing golek ra murid. Itu orang dulu. Terus Hamzah termasuk ahadul qurra atapa Hamzah Az-Zayyat yang terkenal. Ahadul qurra atapa termasuk wonten sinten Imam sinten Hamzah Az-Zayyat. Niku ada di antara muridnya ono sing terbelit utang. Walhasil karena Hamzah itu guru top, mestinya iso nyafaati. Kali bae rugen utang akeh. Nak rugen sing utang kan gak dipercaya, tapi nak sing ngomong kan dipercaya. Mergo gurune. Lah muridé sing utang akeh muni ngene, ya Syekhi kula utang kula kathah, mbok tulung diutangno si A. Sing tiyang sugih nek sing dawuh jenengan niku angsa. Terus jarene Hamzah Zayyat, ya kowe ngaji aku iku wis suwi, kowe tumu, aku ngombe banyu putih oleh murid mboten nate. Lah ya aku wedi banget untuk banyu putih wong muridku. Momen bukan ngantar wong. Lalu wong alim rata-rata wong, mergo rata-rata pikirane. Berduwe oleh wong tanggap duwe pengen. Ora wong ora ngalim. Lo paling dak go nyervis bojone pernah ngamukan dak kemalim musibah ngono aja sih. Tapi intinya gini, kula niki emosi betul. Kamu jangan terlatih berpikir LSM manusia atau berpikir kelompok-kelompok tertentu sing orang itu semuanya dicari dunia lagi. Tak ulang suwi wae aku ngene-ngene ae. Yatim tak rumah suwi cilik tak sekolah no gede kok lali wis lali lagi nek pas ngamal saleh ya Pak Juru. Mun anjenengan itu kula nek selamat dunia akhirat. Selesai, no, jangan sampai jadi khawarij. Kalau Anda itu mohon jadi khawarij. Karena wong khawarij ngatur wong pakai adil, tapi ukurannya materi, orang ono al-yaumil. Padahal ciri utama agama limangka nayarjuwa wal yaumal akhir. Lalu kalau nak ngulang kowe iki, bukan karena saya merasa paling benar, enggak. Karena saya percaya hari akhir. Sama tak cerita nih, Salman Al-Farisi itu pernah jabat jadi gubernur Basrah. Orang menghormati banyak. Sampai di antara teman dekatnya karena dia mantan orang miskin, inna kaya Salman lakarimun. Kowe iku wong terhormat tenan. Jabe Salman. Somben yo aku iku nak wis ngliwati neraka, kok selamat iku lagi Al-Karim. Tapi nak aku ceblok berarti Al-Laim. Dadi la karima fi hadhihi dar wala laima. Ning donya ora ana presiden, ora ana gubernur. Ukuran karim nak dakholal jannah. Agar sida dakholan nar. Dadi cara wong-wong usul, roh presiden, roh menteri, roh pejabat ning Amerika, semuanya ora ana ukuran kita kan rujukan kita itu iman mek yaumul akhir. Berarti ukuran karim ya man dakholal jannah, laim ya man dakholal nar. Dadi agar karim wong mulya dakholal jannah. Enggak dakholan nar wong laim mungkin terhina. Tapi kita lucu, wong mukmin pada dina akhir gemerlap dunya. Wong keluar sampai ciri, pejabat ora seneng dolan keluar. Kok kuwate paling bagus bae di baro. Tak baro tenan, jan rencana kula tak baro tenan. Aku yo mau padha ra butuh e. Kalau seneng bagus kok. Bukan karena kita anti pejabat tidak biasa. Paham gitu terus. Orang Khawarij itu kesannya Islami, misalnya dia dalil sama Nabi Muhammad yang dituruni Quran sudah didalili gitu, gak pernah ngajar. Dari alasannya Muhammad itu gak adil, mereka gak roto. Berarti kan dia mau hukum merah adil, mereka logika adil itu roto, atau balas jasa. Jadi seorang aku kok tiga duit rugen terus. Misalnya aku tiga duit rugen terus tiap bulan 5 juta atau 10 juta. Cara rugen bulan nih gue Mustafa tak pada non. Cara aku nak rugen ikhlas ya Pak Azhuru fil jannah kan. Paham ya? Tapi nak rugen ra ikhlas. Sebab piye to? Aku mbek Mustafa dipadakno. Mustafa ra donatur, aku donatur. Khawarij gitu kan. Karena Anda mematerikan lucu kan pas kowe ngamal warung-warung swarga, tapi ketika denge malah ngetok kepen kompensasi dunia. Nanti saiki ge bojom detik ini juga mulai niru aku. Bojom piye wae sering dadekno kowe rajino. Dadi kowe rajino puluhan tahun baru kae mainane saiki. Wis jurae. Dan itu sing didhawuhi Nabi, bojo iku apa Alladul Basar wa ahsanu fil farji. Wae bojo yo kepercim sapa iki. Berarti fungsine bojo iku fil jannah tenan, penting tenan. Jika nak bojo ngamuk ngene-ngene tenang ae. Wah, abote swarga. Ngono ae tenang ae buarno. Ya wah, abote apa? Swarga.
Kowe ora usah nganggo kompensasi kuarif. Aku wong lanang ra dihormati ya goblok kuarif. Biasa ya. Utawa ngene lah, misalnya kira kuat jamu Gusti, napa desainnya jenengan wong wedok menyenengan. Kalau desain itu nggak bisa dilawan karena itu takdir jenengan, nggih kula napa ri. Tapi mau walhasil kula suwun men jenengan dulu. Aja latih kompensasi dunia. Lane tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Dadi nek jenenge akhirat iku barang-barang sing ning dunyane ora kepen menang ka. Lho kula diuji pangeran nggih bolak-balik. Kula mulai kecil di sarang tuh mulang. Nganti sakniki nggih mulang. Pernah ada di antara santri saya itu saiki di sekolah kurikulum. Kancane menteri presiden aja kenal, sering dilani presiden. Wah, itu mulai dari rakaman sering dilani presiden menteri. Pernah suatu saat ada alumni saya itu di sana. Walhasil saya ini diprovokasi supaya saya luwih mulya timbang dene niku murid jenengan cangkemmu. Aku pengen mulya nang akhirat, ora kepengin dunya. Ya dene mulya nang dunya kepen aku yo seneng ae. Nak lali aku ya kepen aku yo seneng ae. Cara aku lase, aku wis kadung iman, la ilaha illallah sing penting ku pangeran. Nah aku ngimani pentingnya dene goblok. Wong aku berarti ra pati iman, makhluk kok penting. Kowe kok dadi aku kuwarit, nek kuwarit dhewe wae ta. Masuk ke atas biro berarti kalau niat saya betul, iya tapi sangka bodoh niat saya sangka kelakuan bodoh yang ini kan. Ya tak ada ini niat saya tapi sangka kelakuan apa? Bodoh. Mulane misalnya ana wong ya. Waladina yusibuna amwalahum ya annasi wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Mulane iku sirine kena apa? Angger Allah ngritik kesalahan mesti wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Ukuran wong apik piye limangkan ayat subuh Bayangkan akhir. Karena orang yang percaya akhirat pasti tidak sering mengkonversi atau mengkompensasi apapun yang dilakukan cepet untuk wales ning dunya. Mergo Pak Ajruru Allah. Arep-arep ning akhirat. Dikados kula niku ora perlu ngrasa aku tak rewangi mulang Yogya untuk opo. Goblok ya nek mbok kompensasi dunya. Iman nek dina akhir terus piye? Paham ya? Wae sing di santri sing di bojo di anak kudu dilatih saiki. Ya ora kudu sempurna. Kalau kadang-kadang ini terus kan, jadi aku kiaimu ya, tapi ringan-ringan aja kan. Tapi kan bisa kan, motor disabe kan. Ya lu nak lucu-lucunan oleh, tapi pulau suwon tenan, gak ojo geman mungkiri akhirat. Dia ojo geman mungkiri. Itu Nabi zaman Sugeng pun dilatih, terutama sahabat Ansor. Gila. Sahabat Ansor gak tahu untuk foto. Mereka dilatih, beriman, beryaumil. Abu Bakar, Ahlu Badrin, Ahlul Aqobah gajine mbek padha islamane aran jare. Innama fadluhum indallah. Ngomong iku mulyane cara pangeran wa fil akhirah ning donya ya. Waduh, iku sirine kena apa sahabat sing ahli tahajud, ahli wiridan, ahli poso. Ngono ya tetep gendong kayu. Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina 300 rakaat. Iki gak wong awam bedinane. Gaya-gayane kados wong awam. Mergo ora kepengin ngompensasekno kesuciane mbek barang apa tuh. Saking percayane be al-yaumil Sayyidah Fatimah ku nutu putrane Kanjeng Nabi, putrine Nabi, sahabat yo wis uga entuk amat entuk apik. Sayyidah Fatimah nutu nganti tangane ngapa? Ketika diprovokasi Sayyidina Ali ke jaluk abah maupun saiki untuk budak akeh, kowe jaluk budak ditok kok dadi candalem. Sowan Nabi matur dawuh Ali, kita ulang sing luwih apik ya Fatimah nopo? Ya kenapa turu maca tasbih teng 33 apa ngene. Iku luwih apik timbang kowe candalem yo muni nggih. Padahal Sayyidina karepe ya gremeng piye kok. Ya karena orientasinya akhirat itu tidak masalah. Coba kalau sampean yo difasilitasi ada dhewe dilalekno. Kita orientasinya itu dunia. Lan tenan nggih kula mboten sok suci. Kula iki anak kula nek SD mun kula nanti kalau ada alumni lali kamu ya tidak apa-apa, itu baik. Yang ingat juga baik. Anggap aja sing eling mari syukur, sing lali mari sabar wae kabeh. Sabar mari swarga, syukur ya mari Allah. Lan kula nanti sakniki ngoten, ana santri misalnya sing roh kula ngurmati kula anggap syukur. Nek sing ora ya sabar. Syukur ge sabar. Padha-padha suwe. Lah sing elek ini. Nek dikeki dhuwit terus seneng. Berarti seneng dhuwit rokok. Nek dipisoi dilaleni muring-muring. Orang apa kodok-kodok, neraka. Nggih to, akhirnya kan tentang
Kaya kula suwun nek iswani dadi wong apik laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun. Tapi liman kana yarjuwa wal yawmal akhir. Orang yang tidak punya orientasi hari akhir pasti dunianya kayak Khawarij. Ini partai sudah lama, ini partai senior. Kita di partai ini sudah lama. Kok kalah sama yang junior? Dalam dunia politik saja kalau pakai teori itu saling hasud menghasuti, apalagi ini alam akhirat. Sesuai untuk pangeran Gusti, kula nu Islam mulai alit. Gede-gede dipidhatoni Islam anyaran, niku Cina sing masuk Islam nak nanya kula. Sesuai pangeran barang mbok warai. Kata teng daerah kula niku. Dadi nek ana Islam anyaran kok pidato juga mungkin mulai cilik Islam atau pidato kok Islam anyaran pidato. Jare patak ngoten niku gere. Di kulo baleni wae. Mulane ketika Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqa, ele-ele umatku napa? Khawarij itu karepe iman tapi mengkonversiai iman akhirnya jadi barang-barang dunia. Eling-eling mulane kulo suwun, ngamal apapun sidike sampean eling-eling dina akhir. Misale sampean ngaji, percaya hadis nek wong belajar itu di jalurna sepura para malaikat nganti iwak teng sego. Jadi misalnya teman ngaji, percaya janjine Nabi wong sing ngaji digampangno dalan iso. Kalau misalnya ngaji kecewa, ketemu kanca kecewa, ngene-ngene kecewa, ya biasa. Paham aja sampai kita koyo wong Khawarij akhirnya mirip wong munafik walau annahum raduma atahum wa rasuluh wa qalu hasbunallahu wa sayutina wa min fadlihi wa rasul. Mergo nek wong Khawarij kan wau fa in autu min haratu wa illam yuqau min haidahum yas. Nak diservis yo iman, nak ora diservis ya sopo. Eling-elinge kula suwun dilatih. Wae dilatih iman harus dilatih. Ukurane pokoke ya suwoha wal yawmal akhir. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Dadi wong akhirat itu kanggo wong sampean ning dunya ora menang. Sampe kula sering cocokan di para kiai. Kula sering ditakoki, Gus, sampai nak tukaran mbek wong paling gak pede besok. Ya mbek santri. Kok iso? Lah mari tukaran mbek santri wong mesti darani iku bener aku santriku sing salah. Jadi aku ora adil gak imbang. Jadi aku wedi. Paling seneng tukaran besok. Ya mbek wong fasik. Tapi kan bacaan, paling baca aku mati syahid. Utawa misalnya aku masuk nang dene rada pantes wong fasik tak kasut nang musuh santri, repot. Mergo aku wis kuat. Tawan dhewe. Mungkin misalnya ngeten iki, tak rukin santri kula. Tak timbali kan sesuk ning nggonku. Terus rukin anak rewel ora ning nggonku. Orang kecenderungannya tetap nyalano rukin. Timbali kene ora teko. Padahal ing Jawa iso wae rukin bener. Ngrumat anake utawa di bojone kan kudu takut betul misalnya. Terus iso wae rukin pikirane nek bebas sepurane gede tapi nek bojoku. Wah, itu kan ora ono sepurane misalnya. Itu misalnya ya tenan tapi misalnya. Nah, kalau saya nuruti ego saya kan cara berpikir pokoknya luruhin wani aku tak celuk kok gak moro kan gitu. Lha iku jenenge uluwan fil ardi menangan. Napa cara Jawa napa menang? Tapi kalau saya orientasinya akhirat kan selesai. Lho misalnya rugen rene iku paling baturi aku ngopi rokok. Apa untungnya cara akhirat? Kan tidak ada prospeknya akhirat, hanya talabut dunyawi, istinas dunyawi mau kepen asik jagongan aku ngundang rugen. Nah, kecuali taruhane ngene, lho kan piye tapi tajak mlebu swarga kunci sak kok ora teko. Lah iku salah tenan. Wong acarane mau kangen-kangenan wae kok nganti murid ora wani guru. Gurune kudu mikir kowe nyeluk ku nafsu perkarane mau kepen jagongan asik-asikan blok-blok. Wong kok asik-asikan wae kok ngukumi wong liya elek. Murid ora tau guru. Lah iku repote wong menang-menangan. Mulane kula ndi musuh santri ku paling. Nek kok boten ate tukaran berukin, perkara mesti jen kula gitu tenan. Mesti pangeran maksudnya. Paham ya, ini kalau buatan provokasi jenengan supaya coba lah, ayo berpikir kudu bahwa kita wani iman, kudu iman kan dino nopo akhir. Anane ganjaran yang dino akhir, anane tiwal dia dino nopo akhir. Apa yang kita alami di dunia itu tidak penting semua. Bener Dawi Salman Al Farisi. Kejogeman darahnya aku yang terhormat. Nah aku sebenarnya iso mlebu swarga fa ana kari. Tapi nek aku finar fa ana lain. Berarti aku wong tinggi. Saiki wong terprovokasi ke donya kabeh, presiden mulya, menteri mulya. Jane mulya ora karek somben. Sarwane nak fil jannah ya. Mulya berfinar.
Orang. Tapi saiki wong lali dina akhir kabeh ya wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Misalnya itu wadah, kiai kenal menteri bangga, kenal bupati bangga. Nah, cara kalau lebih biasa. Kalau sering depan menteri, ada depan gitu. Bapak ini termasuk aneh. Biasanya orang kenal saya itu bangga, bapak biasa saja. Jangan kamu, mau kok bangga kue. Pastinya kita bangga kenal aku. Ya cuman mau aturan ngomong. Neman ngomong. Bukan karena sombong ya, menurut saya biasa saja. Paham ya, jadi pulau suwun tenan. Memang masalah-masalah ini menjebak. Ya masalah-masalah ini menjebak. Jadi sawangan kita benar, terutama kasus kiai santri itu kan potensi dibenarkan tinggi. Itu kudu hati-hati. Lalu kan Nabi itu sama tak cerita ini yang memang Rasulullah itu luar biasa. Karena Rasulullah ahsanan nasi khalqau wa khuluq. Nabi ini mutus Anas bin Malik gak candalem. Nas, aku celokno iki. Cinta ini Nabi ra teko-teko. Sampai 2 jam atau 3 jam dulu. Hari Nabi ra kuat celok dhewe ketemu Anas apa pas main ekran, main dolanan mbek bocah-bocah. Nabi yo ora takok. Mau takok ya Anas, ki mau tak kongkon nyelok iku ora nyelok. Niku ngaji ketemu kanca-kanca terus dolanan, Nabi terus nebakan. Itu Nabi. Jadi Nabi itu masalah dunia itu sampai sahabat itu bingung Nabi dadi Nabi duka perkara. Sama tak cerita ini. Cara kiai saiki mesti ra kuat niku Nabi. Ini yang ada di hadis soal. Nabi itu duwe sahabat. Jenenge Nuaiman. Ora ana sahabat blotok kaya Nuaiman. Senengane ngombe arak, pemabuk. Iku nek ana pedagang keliling. Niku mangan-mangan. Jadi terus Nabi dijak. Nabi dijak terus katut Nabi katut mangan terus ide kaya apa. Bakule kon Nabi. Terus Nabi, lho niki hadis selesai. Nabi takok, "Ya no Aiman, rumangsaku mau hadiah kanggo aku." Ya ora ya Rasulullah jenenge melok mangan ya bayar. Niku fatabas sama Rasulullah Nabi mau guyu-guyu tok ya dibayar. Berkali-kali. Lah Nabi sakjane sing rapati seneng dekne tukang minum. Tukang minum. Iku anggar minum zaman Nabi Sugeng iku dicambuk 60 kali. Kadang 25 kali sesuai kadar. Makanya riwayat untuk orang minum cambukannya ada yang bilang 25, ada yang bilang 40 sampai 80 sesuai kadar. Nanti ngoplosan malah lebih apik karena terdada kan itu lebih baik. Oplosan aku dikat toh, langsung ke akhirat toh. Paham? Lah niku nek dikat yo gelem, ya ono Aiman, kowe iku tukang mabuk kudu dikat ya dikat. Niku gang rong minggu minum meneh. Sampai sahabat-sahabat itu ngisoi Nuaiman. Janjak Nuaiman. Kowe ora izin, kowe kanca akrabe jagongan Nabi. Nabi ku seneng jenenge. Mergo lucu. Ya Nabi kan punya masalah besar, mikir perang, mikir macam-macam. Jadi seneng wong lucu. Jadi mulai Nabi ku seneng jagongan Nuaiman itu seneng. Ya Nuaiman sarap itu seneng, sarap tenan. Dilaknati wis sahabat-sahabat. Tapi apa kata Nabi? Latal anhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Aja geman maksud Nuaiman ini seneng Allah lan Rasul. Itu menunjukkan bahwa orang fasik kayak pemabuk itu belum pasti enggak cinta Allah dan Rasul. Kulo sing nate percaya tenan cerita iki sing kulo ngalami, kulo gadah tangga. Wong iku rapati salat, ora rapati Jumat. Iku kerja teng Malaysia, walhasil satu kapal itu karena lama dina Jumat ana Jumatan. Iku dekne iku ora melok Jumatan. Terus dekne melok jagungan sing wong-wong ra Jumatan. Walhasil ana Cina nu gremeng, kapale wong akeh digo Jumatan dijual terus. Aku masih ora Jumatan, nek ana ngenyek Jumatan ra trimo. Ya ora Jumatan ana ngritik Jumatan kok dijotosi. Tapi dia ora Jumatan. Tak bener ra kudu ya bener. Wong bener kowe wae. Lah lah ora Jumatan, kesel Gus, tapi nek ana Jadi iya begitu. Jadi jangan kira Nabi itu kudu seneng wong steril kok. Ma'is itu zina, berkali-kali terus dirajam. Pas dirajam itu kabeh sahabat ana sing idoni macam-macam mergo nganggep Ma'is itu wong bejat. Tapi apa kata Nabi? Umpama tobaté Ma'is itu dibagi mek tobaté sak donya iku cukup. Mergo wong kok tobat nganti nyawane digakno Kanjeng Nabi. Rupane siap dihukum napa? Tapi intinya enggak ada orang dosa besar terus kafir. Ma'is dipuji Nabi. Tadi pemabuk karena mencintai Nabi
Lah sing ra disenengi sahabat Nuaiman iku malah Iran bar Nabi wafat. Tradisi bodoni sing ekstrem kebablas. Jadi dia ini seneng ngakali. Nabi kan sering diakali bolak-balik, tapi kan mau ringan, mau bayar jajan, ya ringan. Era sahabat itu letak kebablas. Kalau tak cerita ini, ben roh sama sahabat yang guyon dia kan. Jenenge Makromah bin Naufal itu tiangnya umur 100 pinten tahun. Utuh. Dan itu kalau nanti kita tentang kita tapi rasa sempurna. Jadi umur kalau delok tak ini sempurna aja. Tak jeneng-jenenge. Makromah itu umur utuh. Digandeng sampai tiang dia. Aina mahallul qaul. Nah aku nguyah ngirian masjid kan takut. Mbak Nuaiman digandeng. Kak sana metu ka masjid. Jadi percaya, jebule sing pojok masjid bul guna. Sing contoh mriki mawon. Yo atas-atas yo ning masjid. Wah, ora bungok-bungok lho semua ada masjid. Akhirnya walhasil bantu ini dituntun beberapa sahabat pulang. Dia sumpah wallahi, kalau saya menemukan sing dunia aku mesti tak wedhong. Mergo dene segala tongkat. Lha no eman ku ngono ku dikit. Beberapa hari dia dengar. Wah, berarti aku ya dunia eman. Mergo sing ngakali ku dene. Bareng ngono suatu saat ini sudah era Utsman bin Affan. Utsman bin Affan sudah jadi presiden, jadi presiden. Pas Utsman bin Affan sholat qobliyah atau badian, Nuaiman dituntun. Sing nuntun yo sinten Makromah dituntun mbek sinten Nuaiman. Sing utama Makromah dituntun pas Utsman wiridan. Iki lho sing mari ke guyon hadza. Utsman dituntun yo. Tak masjid itu bengok-bengok yudrofu Amirul Mukminin, Amir Mukminin kok didukui. Akhirnya sahabat do marang, mau nak guyon aja kebablas. Jadi dekne bodoni sing pindho. Pertama dadekno Makromah nguyah jero masjid. Pas Makromah dendam malah dituntun dikon nutuk sinten? Sayyidina Utsman. Tadi sama jangan menduga kalau sahabat itu terus setahirin enggak bisa yang biasa. Lah Abu Bakar tenane yang gendong Said Hasan. Said Hasan itu ganteng banget. Wong sepakat Said Hasan luwih ganteng dibanding Sayyidina Ali. Sepakat kabeh sepakat mergo putune Kanjeng Nabi. Iku senengane digendong terus bi abi Sabaham bin Nabi Lesa Sabihan bi Ali yang ketemu Ali mesti ketemu. Untung menco gak mirip bapak. Bin Nabi Sabi abi jadi dene Sabahan bin Nabi Laisa Sabihan apa? Bi Abi Sabahan jadi aku seneng bae kowe untung cowok mirip Nabi ora mirip apa. Ali mau sudah maksudnya jarak ben Ali krungu. Ya Ali mau sudah. Paham dari kula suwon dari sekian data itu menunjukkan bahwa Rasulullah ora tau ngafirno wong fasik. Nggih, Rasulullah mboten nate ngafirno wong mergo syarate kafir iku fakuntum biha tukadzibun. Tukadzibun maknane mendustakan atau tidak percaya. Sementara orang Islam sing fasik mok ora nglakoni tapi bukan berarti tidak. Saiki parah ndi wong ra iso ning Jakarta mbek sing ra percaya Jakarta ono. Lho ndak fair saja. Parah ndi? Cara tingkat kewarasannya. Lho parah sing ra percaya anane napa? Nias ngono iku ora iso dasar khawarij. Dasar nopo? Khawarij. Sebab kunalan ana sing kaum maniku kaum dolina kang sesat kabeh ane kita ati sami kita. Robana do pengiran kita akhir kula aturi ngetokno panjenengan nak kita mendasangen rokok. Pain iku dinamo kala men balik kita ila mukala pati maring panjenengan. Pain namo kesatemne kita iku golimuna dolim kabeh. Ketika jaluk dibalekno ning donya, kala dawuh sapa taala lagu maring para ahli nar bilisane malikan kan lesane malaikat malik. Badha kodri dunya sause kadare dunya marotene iklan rong ambalan waduh. Dadi njuk metu kon neraka ben balik ning donya. Dijawab be Allah iku bar umure donya ping pindho waduh. Misale umure donya iku pinten taun? 7000 tahun misale. Ping pindho berarti pinten? Dadi ngomong dijawab iku. Pinten? 14 tahun iki. 14.000 ya didobel-dobel. Iksa'u ngeduwa sira kabeh, tambah nyemplungo sira. Tambah adu sira kabeh yang dalam neraka. Kok ben mlebu neraka malah mek Allah dikitopi. Wis tambah ambles ngono kemane.
Paham ya? Ben tambah napa? Ibadu tekse adu sira kabeh finare ing dalem dirun roko adillah kali ina kabeh. Wala tu kalimu lan aja ngomongi sira kabeh nek sun sira filadabi ing dalem ngilangi siksa angkum sing sira kabeh. Faifa umangka dan fayang koti umangka dadi terputus apa raja umum apa arep-arepe wong akeh innahu kana fariqum ibad. Niki tiyang kafir jelas nggih kula baleni tiyang kafir sing ndorono Allah lan Rasul. Tiyang kafir sing ndorono Allah lan Rasul lan ndorono iku jelas ning neraka selawase. Kena apa mereka kok mlebu neraka selawase? Innahu sak temne kelakuan iku ana sapa farikun kelompok men ibadi sing kira-kira kawula ingsun. Gumute ibadi wal muhajirun kira-kira sing hijrah. Yaqulu nang ucap sapa al muhajirun robbana domberan kita. Aman awis iman kita fakir moko kula aturi nyepuro panjenengan marang kita warhamna lan kula aturi ngelasi panjenengan ing kita. Wa anta te panjenengan iku khairur rahim. Ini wa api zat sing melasi. Artinya ngeten nggih tiang-tiang iman go di dosa, mulane donga fakir lana. Nak donga duwe dosa berarti dosa iku ora kabeh. Buktine wong iman kabeh ya duwe sepuro. Paham yen di sepuro ya mlebu napa? Swarga. Lah umpama anu pendapat Khawarij tiap wong iman dosa langsung jadi ahli neraka. Terus nek neraka telah ora gak ono fakir lana, ora gak ono pangeran kufur, apa-apaan wis wajib. Parah wis. Mbone wis wae nek ora cocok mbek wong yang muni markai tak janjuk ta apa lah pokoke muni kafir. Mulane misal yo penting lah nggo pengganti kata kafir. Sementing mangkel itu tersalurkan atau apa? Nanti Bang Ratu Miso sekali fatwa langsung muni apa? Kadang lucu wong khusus-khusus. Nah wong Miso astagfir wong, tapi nak ngukumi wong. Ya muni jantung ayo kena tau apa lah sejenis. Sebagai kata-kata napa? Kedap ini kalau wacana tentang kitab niki napa ben kula takik mun niki rumah nama wong sing maca. Itu sing masalah tiang kafir be tiang Islam itu. Jadi nanti kalau di napa teng neraka misalnya jimben rugen kok teng neraka. Terus jejer wong kafir. Iku tiang-tiang kafir iku ngenyek. Ngenyek. Jebule imanem ora ana gunane, jute kok akhire padha-padha mlebu apa? Neraka. Nggih. Nggih kula waca. Ini bukti bahwa nanti orang iman yang masuk neraka itu tetap nanti masuk surga. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sama ahlun nar finnar wa man sa'allahu minhum min ahlil qiblah." Qala al-kuffar lil muslimin, "Alam takunu muslimin?" Qalu bala. Fayaqulu nama asna ankum islamukum idza id antum ma'ana finnar. Id antum ma'ana finnar. Ketika mana misalnya Ruben yang rokok, jejer wong kafir kan. Iku wong kafir ngene. Ben, lha kowe ora iman zaman dunia sering ngaji yo. Lah konen rokok bareng mbek aku, berarti imanem ora ana gunane. Imanem ora ana napa? Gunane. Fayaqulu naka anat lana junubun fa ukhidna biha. Yo masalah aku dosa mulane mlebu rokok sik. Fa yasma Allah taala maqalu. Fa yumaru bi ikhraj man kana benar min ahli qiblah. So, Allah mendengar dialek ini langsung Allah ngutus malaikat, "Hei wong sing iman lebokno ning swarga." Fa idza ra'a dzalikal kuffar qalu ya laitana kunna muslimin. Faqaraja kama usiku. Sumakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin." Jadi di awal juz 14 itu kan ada ayat rubama yawaddu, terkadang kok seneng. Sopo alladzina kafaru wong sing kafir. Laukan muslimin andekan mereka jadi ini jelas gak di dunia. Sopo sih wong kafir sing kepen dadi kaya Ruben iki. Orang kepengen kan? Sopo sing kepen dadi melarat dadi raja. Ayo wong Amerika sing makmur itu kepengen dadi kaya Mustafa. Mereka kepengen kan? Tapi nanti setelah neraka jejer itu wong kafir-kafir kan ya. Lo ternyata kamu Islam kamu ndak manfaati kamu. Buktinya ke foto-foto ning neraka. Terus wong Islam iki ditaruh di Allah dilebokno swarga. Lah saat iku wong kafir kemecer atau sangat ingin jadi Islam. Mergo nek jadi Islam iso mengakhiri dene dadi ahli neraka. Itu disebut rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi ini menunjukkan bahwa karena mau
Dadi dosa iku ora nggorohno, dosa ya dosa tapi ora nggorohno. Lha nggih to misale rugen dikongkon majikane. Sen aku masakno aku lesu, tak mangan. Kok balen malih. Sen aku masakno aku lesu tak mangan. Terus rugen gak nurut. Paling kan mau salah, gak nuruti perintah. Lah tapi nak terus di logika ngene. Gunane mangan iku apa? Sarap gak? Lah wong gorohno Quran kira-kira ono gunane Quran ku apa to? Lha lah iya, jane kan dikongkon majikane kon masak, dong kowe masak aku lesu. Wis ora nglakoni, gunane mangan niku apa? Lah iku jenenge kafir, kalau sampai gitu itu. Kalau sekedar gak nurut jenenge bali lho, paham ya? Tapi kan boten apa? Kafir. Jadi misalnya Allah ngutus wasjud waqtari, kowe sujud. Wong kafir takok gunane sujud apa? Lah iku kafir. Tapi nek gak sujud padha. Paham ya, terus niki sing kula waca niki teng Ihya teng halaman 529 riwayat Nasa'i bi isnadin hasan itu bi isnadin sahih. Terus eling-eling terus mboten enten napa teng donya niku sing dadi kafir kecuali krana takdzib mendus neraka. Mulane sing darani iman kudu antuk minabillahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yaumil akhir. Terus sing darani iman iku maknane apa? Benerno ora kok nglakoni. Nggih, tapi napa? Bener. Lah nek nglakoni kok seona akor maneh nglakoni ku wajib, tapi seona akor ku wajib. Paham ya? Dadi sing darani iman iku benerno. Berarti sing darani kafir mendus. Jadi wong dikongkon maro Jakarta, ora nurut iku jek apik. Tapi nek sing ora percaya, lah Jakarta apa ono? Lah itu sarap itu, paham ya? Parah loh, napa? Parah, ya kira-kira ngono gambarane ra nglakoni iki bener. Fakta ketemu mongko ngalak sira kabeh gum ing al-muhajirin sukhriyan ing nyanyian bidon miskin to sikhriyan bakat riya. Fakta ketemu sukhriyan, fakta ketemu sikhriyan. Masdarun bi manal gusti iklan manane ngenyek minum setengah sanggeng. Bi makna gusti iklan manane ngenyek. Minum banyu setengah sanggeng para napa adu apa Bilal bin Bilal Suhaib bin Ammar wa Salman hatta antakum sing nglalekno sapa ngakeh kuwi sira kabeh iki ingsun fatara tumu mongko ninggal sira kabeh ku ing Allah utawa ku ing dikri listighalikum krana sibuk sira kabeh istidai warnanya ngenyak dihimblan kabeh baru mongko utawi iki para muhajirun iku musab bibul insai iku dianggap sebab napa musab bibul sababul insai iku dadi sebab nglalekno mulane fanu sibat mongko dinisbatno fa'nun fata sabab pun fa'nun ya fanu sibat kan kula nu fa'nun ya bak bingung nganti panane wonten nggih fa'nun sin ba niku bener tak kula nu nak kata sing salah nggih wonten ini sing maca wonten rugen dadalan. Fanu siba mongko dinisbat napa insa ilahi maring al-muhajirin maksudnya. Nah sebenarnya ngeten lho, wong kafir ku lucu, gara-gara wong Islam larat, wong Islam uripe ra tertib, terus duwe semangat anti Islam. Nganti ora iso berpikir jer. Jadi gamane wong kafir misalnya delok wong melarat, dudu wong Islam kok melarat-melarat, nanti ini bener ra juga. Orang mikir deh, logika kekafiran, logika keimanan bener endi. Paham ya? Jenenge napa? Hatta ansaukum zikri. Jadi wong kafir itu terprovokasi gede wong Islam nganti lali Allah. Wa kuntum lan ana sira kabeh minsang wong Islam tathakuna itu ngeguyu sira kabeh. Jadi uripe dintekno nggo menyek wong Islam. Akhirnya gak tau mikir kebenaran. Ini saat temen ingsun jajah itu malah sapa ingsun ing wong akeh alyoma ing dalem iki dina ayina imam muki mak isine mati abadi dimangan perkara sobar kang sabar sapa ngake Allah bisa iku ngatasi nyak sira kabeh bihim lawan al-muhajirin wa adakum lan larang sira kabeh ya rum ing muhajirin to ing dua apa wonten mawon iki inna rum saat temen al-muhajirun atau inna rum ayyul muhajirin dikasri hamzah kunju al-muhajirin wal faizin sing bejo kabeh dise wong Islam sing nyak saiki wong Islam uripe bejo kabeh mergo mlebu suwarga. Berarti ya ambil akhir. Lan aku ukurane ning dunya wong Islam wong kafir saiki yo mulya apa?
Wong kafir. Kadang Islam dhewe katut di dalam Islam mulya jute mulya wong kafir. Lha percaya akhirat kok lakone ngenteni saiki. Sing sabar to. Dhewe kan ora do mati. Sabar ora gelem. Bimat lubihim kelawan apa sing digoleki para apa untuk al-muhajirin. Utawi tidak mesti nafsu mesti. Waktu fatihalan kelampak saya anarum jadi sebagian kiroan itu inni jazaituhumul yawma bima sabaru innahum humul ba'irin. Sebagian kiroan apa annahum humul ba'irin. Nah di wajah fakta makul yang jadi makul sana yang kedua li jazaituhum ketilapat jadi dalam sholatan.